Hai sahabat Kaliran, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa share and subscribe supaya Kaliran channel makin keren. Oke, terima kasih. Bye bye. Polai jaka karo Nuril. Hoi. Ae. Ae. Ao. Ae. Ao. Ae. Ae. Ao. Ae. Ae. Sakulih
nguli litri Lule. Di kampung Jawa. Kuning tuwe ke sapa. Hoi, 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 hoi. Ha eh, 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 eh. Salatul
Raden Arya Welkutara. Nyata laman satria ingin cuti pati salerannya bunga tunggu godeknya simbar jajah biar ngendiko dasar satria prawira Rama saeling kula eling dunungane senopati Ot ya. Op. Le. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun badhe jantur sitak jantur wayang kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun diwangestu kali penembahan Desa Jalatunda. Kula sak rombongan panama budaya saking Padepokan Sumur Telu badhe angayahi jejanduran. Kula nyuwun dipangestu kok pilih mangke enten kesalahan. Lan kelurahan wayang-wayang kula sak kanca kula nyuwun tuning samudra pangapsami. Mugi-mugi ingkang agung kajat Bapak Pendirja. Lan monggih boten elenggalan satunggal napa dipun tepikaken sampe kula. Bismillahirrahmanirrahim. Olendang saka wetan, olendang saka kidul, saka kilen lan saka ler. Kupilih mangke sejati kula. Enten kegirangan boten enten kelangananipun kula nyuwun ing samudra pangapsami. Bismillahirrahmanirrahim. Bul putih muru pimpinan penyang Gusti Kudrat Duro teko bangku kesekumpul ing ayat tinapet dening Gusti Allah tumurun Ki Asmara Bumi lan Ki Asmara Bumi. Kula nyuwun dipun lantaraken kali Gusti Allah. Mugi-mugi tunggal guru aja ganggu tunggal murid aja jiwit. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lo. Sampai wajib sabar narima
jadi jajar pembangunan terus lancar. Ya. Thank you.
dang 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 he. Alah ya, gue kan pada makan-makan dingin gue. Oh, pada makan sate gue jono enak banget. Menang sate,
Ya, ya, siap-siap. Siap-siap. Iya. Ya. Ya. Satu. Melongo dingin melongo. Satu. Dua. Tiga. Oh, luput lah. Oh, goblok ya, nu goblok. Goblok. Nah, oke. Okay. Iya. Satu. Dua. Iya, pinter. Maning, maning. Kurang dhuwur. Oh, goblok lah. Urung mlebu, urung. Urung mlebu. Oh, kesang-sang lah. Dais. Gantian, gantian. Nah. Eh, hebat. Dower tayeng, dower. Kari kantong, kari kantong. Ayo dong. Kantong. Kepribe? Sing wonten goblok. Nah iya, domai ke. Kari komat, iya. Satu, dua, tiga. Oh. Pinter, si maning. Ah, alalalalala, mepen ngantem. Oh, si mama dingin tong lah. Oh, mama dingin. Tumbeni, bok seret. Tumbeni, diset lah. Es teh. Dajjal, segera para, enak. Oh, kalau udah karo centrik. Rasanya kepriwe rasanya. Kesegeran. Woi. Thank you.
Udu kuwe. Dut. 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 Udu. Aja, aja. Marai. Iya. Dut. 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 Wis landhep lah. Kae kon dijajal kaki marmin kae, ngeru landhep. Ala. Tan samar pamoring sukmo sinuk moyo binahyo inga sepi sinimpen telenging kalpu pambukaning warono ana babaya kang jeneng singa jalma bali olah kanuragan bayi babaya niring selataripun Bapak Dirja bali tipun ngadakan para prajurit saka padepokan sumur telu mugiyo dikanggar ngajat pamanggalangan satunggal menapa toh saka sampe kalah dipunlipahan rejekipun. Ayo, pada tipun diadakan di peperangan. Tapi sensoyo galak amuk. Ringis. Lantip mundur. Landep gadile. Bocap-bocap sopa padepokan sumur telung kasur nanging rak lebutur simo dulungo ojo ganggu gawe amar gowis tak atas simpitung jangkah jawane
kunis nene. Wah, koyong ini tak kletak lepuk syukur. Minggat aja gagu gawe ning pekarangane Bapak Pak Dirja kudu lunga aja gagu gawe arep gagu gawe monggo berbrayan pekarangan dipun kibas dipun ingkataken para nayakaning praja prajurit saka padepokan Sumur Telu bila diolah kanuragan dikretak biji ke alaya dadi senilit nyata bilalah suka orang makan sekolah suka barongan ngono-ngono stres aku tanda tangannya mau akeh banget jelu gijin gue didudut apa ditambahannya apa dibelesek nasisan. Miki dongan ini keletaknya gicar barong-barong pun keletak uus gue mau dicopot di lepok nama Ning Jose ngono lah malah saya melu jeruk ya ngono salah ekom lebu ya jeruk makan jeruk ya sembelih bae lah sembelih goreng. Thank you.
Yo. Satu tinggal 999. Ditambani disit. Ditambani ya. Nah. Mengko singi bingang topeng juara siji mengko hadiah mengko ana hadiah. Ya. Nah, mengko tok jantur topenge ya. Topenge tok namani Mas. Bocah pira ki? Bocah lima tok nang lima. Aja kakean. Uwis. Ujar kau maning. Ayo kau penak kau. Alah. Sindennya di balang roti. Baso, rodotiloh.
Ya Mas Gudril Mas. Thank you.
kosa panikana orang-orang wong sana karang kesani neneng cai meka malang tarang sori depe-depe wong sana kete disipi thank you.
Kabar sasarane bulir ombak ing op Joss.
Woi.